Asmanipun sinten, Ibu? Kula Ibu Rusniwati saking telatah Ngrombo, Depok. Depok pundi? Depok Ngrombo, Depok Purwotoro. Walah, tak pikir Depok Jawa Barat. Depok Toro, Abah. Depok Toro. Stasiun, Abah. Nggih, Ibu Rus, Rus nggih panggilane. Tindak mriki kalih sinten jenengan? Rombongan, Bapak. Nitih napa? Nitih angkot. Oh, nitih angkot. Nggih. Bayar berarti. Nggih. Pinten ongkose? 250. Wong siji. Mboten, angkot, satu angkot. Oh, satu angkot. Nggih pun, kula tanglet mawon. Nggih, mboten napa-napa. Lah nggih lah, Abah. Berarti niki rak demi perjuangan pengen ndugeni majelis sampai direwani wangi kados ngoten niku kok. Pun to, jenengan manut kula malah manut niku. Pun ten mriku kersane lintune nggih saged mirsani panjenengan. Putrane pinten? Putrane kula kathah, Abah. Lah nggih pinten? Alhamdulillah. Tesih kedhik niku sekawan. Wong sing ya mugi-mugi solih solihah. Amin, Abah. Pamit Pangestune. Pamit kakuning Pak kakunge mboten niki mau? Mpun, boten gadah. Eh, Masya Allah, ya Allah. Pun berarti wis dienteni no kono. Malah nangis. Ya Allah ya Karim. Lho, mboten remen kakunge lek ningali garwane sregep ngaji ngeten iki, remen saestu, Masya Allah. Nggih pangapunten, Bu, kula mboten ngertos kok, makane kula tanglet ngeten iki, ya Allah. Iya, Abah, Nggih sabar nggedhekne ganjaran ngoten niku, Bu. Estu nggih. Pangapunten. Pangapunten. Niki tantangane nyanyi lagu kematian. Jenengan badhe nyanyi lagu napa? Nggih, lagu kematian, lagi selawat saged kula gawene nganu, Abah. Badhe adzan niku kula ngisi teng musala niku nganu, selawatan. Oh, Masya Allah. Berarti nek bar adzan niku jenengan kulino ngisi siiran ten musala. Nggih. Nah, nggih, cobi saiki sing siirane tentang kematian. Ayo. Niki kula rada kudu nangis kula. Kula ketemu Abah niku seneng, nawi kudu rada kudu nangis kula. Suarane kula rada ndredeg-ndredeg, biasane nggih buanter nggih. Sami, Bu, kula nggih. Lah kula niki wau pas ndonga husnul khotimah niku nggih brabak kula, Bu. Kula niku ten pundi mawon nek pun kathik urusan siji eling ibu, kula nggih pun dipun tilar ibu. Kula biasa teng griya niku nyetel Abah teng YouTube. Abah Anza. Sami Anza nggih. Channel. Matur suwun. Berarti wis subscribe mbonan. Sampun, Abah. Matur Anak-anak suwun. nggih sampun. Nggih, Masya Allah, Masya Allah, sekeluarga. Estu kula niku nek pun setunggal kemutan ibu, nomor kalih kemutan husnul khotimah, kemutan kematian. Wis mboten saged dibendung, mboten saged Kula pun. nggih kudu nangis niki, Abah. Sami kula nggih. Nangis kula wong soalé kula wis kepikiran arep nyangoni. Pak, kiai niku, kiai kula niku. Sing pundi, sing pundi? Sing gagah niki. Oh, asmane Kiai sinten? Pak Arifin. Oh, Kiai Arifin niku kiyaine jenengan. Masya Allah. Santrine yi. Nggih. Tibake duwe santri penyanyi bereng sampean. Tiap Nggih. Jumat Kliwon Abah ngisi acara teng Depok. Rutinan, Tolong, alhamdulillah, mugi-mugi terus istiqomah. Nggih. Alhamdulillah, Masya Allah. Nggih, monggo, Bu, monggo siirane nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin. Sekedap, Bu, sekedap saantawis. Niku modele kaya lagune nggo ngeterno jenazah nih. Ketoke kaya apa ngeterno jenazah Kiai Arifin. Lah sing disebut niku kok La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing nangis kuwatah. Lah sing mati Kiai Arifin kok. Ampun sedo riyin, Pak. Niku kiyaine kula. Lah nggih, Ilmune contoh. dereng kula serep kathah, nembe kedhik. Contoh ngono lho. Ayo monggo diteruske, diteruske. Gek lagune niku lho sing kula mak semendal ngono. Terus sing di La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulillah Sadiqul wabil amin. Mangke riyen, Bu Ros, kersane bener mesisan dilereske. Dadi niku Muhammadur Rasulullah, nggih, mboten lillah tapi. Rasulullah, terus Sadiqul Wa'dil Amin. Ngaten nggih? Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'dil. Amin. Mboten wabil, wa'dil. Wa'dil. Amin. Ayo. Sadiqul Wa'dil Amin. Terus siirane saiki, siirane. Eling eling sira manungsa. Lah, nggo lagu kuwi kak ora sar-sari wong ket mang. Eling ana anggonmu. Lho, kok dindekke lagune? Kok dindekke? Eling eling sira manungsa. Terus. Eling ana anggonmu salat ngaji. Mumpung durung katekanan malaikat juru pati. Lah, Bu, mau lagune ngono rak penak. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadun Rasulullah Sadiqul Wa'dil Amin. Mau lagumu kok La ilaha illallah. Yai Arifin wis sar-sar lho wisan. Bar disebut gek lagune lagu kematian. Ayo lanjut, siirane neh. Panggilane Kang Maha Kuwasa. Gelem ora bakal digawa. Disalini sandangan putih. Yen wis budal ora bisa mulih. Lho, kae piye, rungokno kae. Wis wis salini sandangan putih, yen wis budal ora bisa. Matur suwun nggih. Nyuwun sarung napa mboten? Nyuwun, Abah, kangge anake kula. Anake ya. Tiga jaler-jaler, Abah. Ya wis, tapi sarunge ya siji wae. Ya dibagi liyane. Sarunge cap apa? Cap mangga. Pokoke. Nggih. Eh, gendang paringi. Sarung cap mangga. Mangke riyen. Modele kesusu ae. Niku cobi ditingali enten fotone kula mboten? Wow. Wong ditangleti enten fotone kula mboten kok wow. Maksudnya pripun kok wow niku? Mempesona. Mempesona. Niku Anza series. Jadi sarung mangga yang Anza series. Makanya ada fotonya aku. Fotonya bukan hanya mempesona, comel. Maksudnya cowok melas. Ngono kuwi batik, Bu, untuk Senyumnya menawan, Abah. Niku untuk cowok bisa, untuk cewek bisa. Cobi dibuka, cobi enten kok gek mboten sarung. Nah, batik toh? Batik, Abah, Ah. sarung nggih. Sarung. Cap mangga. Ah. Sarungnya Abah Anza. Nah, pun saiki promo, saiki promo. Ayo. Sarung cap mangga, sarungnya Abah Anza. Sarungnya dipakai, mangganya dimakan. Sak pelok-peloknya. Malah dimakan sak pelok-peloknya. Nggih pun. Niki diparingi kalih Bu Hajah Sutiah. Niki 300. Paringno iki. Cair kok ipik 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 ngene. Kurang apa ora iki 300 iki? Pirang, Abah? Niku namung angkote, terus SS-e nggih mboten enten niku. Lah, angkote kan urunan. Nggih mboten, Abah, niku mak-mak janda danten. Berarti ki rombongan janda. Nggih. Masya Allah. Ya, Kemana-mana selalu ikut Abah Anza. Nanti sore habis maghrib ya ke Wolo ikut. Lho, niki lho ditambahi 100. Nggih, matur suwun, Ibu, panjang umur, banyak rezeki, sehat selalu sak keluarga, Ibu. Masya Allah, Masya Allah. Niki jariah kangge almarhum. Nggih, matur nuwun. Pun nek 400 cukup to? Heeh. Nggih, kirang 100, Abah. Eh, sik, almarhum dongake sik almarhum. Mugi-mugi Bapak Haji Suwaji Nggih. padang dalane jembar kubure, Amin. dipun paringi pangapunten sedaya kalepatanipun. Amin. Keluarga ingkang dipun tilar saged diparingi kesabaran, ketabahan, Amin. ugi ikhlasan, Abah. Amin. Sukses Amin. dunia Amin. akhirat. Masya Allah, dongane apike sakmono kae. Lho, 500. Ki tambahane lho ditambahi neh. Matur suwun, matur suwun. 600. Matur suwun, Abah. Mugi-mugi berkah barokah rezekine Ibu, Ibu Sutiah. Nggih, Ibu, Masya matur Allah. nuwun, Ibu, panjang umur, Bu. Lah, jenengan angsal 600.000 ngene iki mosok makelare ora dibagai. Mboten, Abah, Abah nganu pun kathah. Nggih pun niki pun. Niki pun masyaallah, masyaallah. Ah, tenanan. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan, Bu. Terus, masya Allah, seneng kok. Wit tandur 2 wulan wi. Ayo, lagi wonten setunggal melih. Ayo sampean kae ngacung dhisik dhewe, ayo. Ayo. Heeh. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi sik langsung, lagune apa? Sisa umur. Sisa umur. Sisa pinten umure? Ayo coba langsung nyanyi sik, kenalane kari-kari. Ayo. Sudah berapa usia kita yang sisa hidup di saat ini? Janganlah kau merasa muda. Oh yi, aja rumangsa nom kae. Sia sisa umurmu ada batasnya. Kita semua tak akan tahu apabila maut menjemputmu. Menyesal pun tiada berguna bila ajal kita akan tiba. Betapa rugi tak bertaubat pada Allah pemberi nikmat. Gunakanlah kesempatan sisa umurmu sekarang. Janganlah kau buang waktu, ingatlah akan matimu, pasti ajal menjemputmu. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Oh yi, jangan kau merasa muda. Tinggal sisa berapa lo? Yai Arifin lo jere nek ngingeti ngono ku pengen nom terus. Rumangsaku kok ya wis kacamataan ireng jenengan iki. Kaya sek ketok ae. Apa? Lho kae lek ngarani cakep jere. Kaya sek do normal kabeh to wong-wong ki. Asmane sinten? Jazilatul Funun. Jazil. Jazilatul Funun. Jazilatul Funun. Nggih. Daleme pundi? Daleme Ngablak. Aku wis tau petuk cah iki kok elengku. Dereng. Kangen kok, Bah. Allah ya Karim. Ngene iki sing marake Yai Arifin pengen nom terus ya ngono kuwi. Kok iso iki? Sampeyan ndugi mriki kalih sinten? Kalih garwa, Bah. Lho, ndugi to. Piye? Adoh iki ngablak ki adohe pol. Wis ngerti nek adohe pol. Wah, aku suwengi iki ping 3 sedina iki ping 3 ten kene Purwodadi. Mantun ngeten ten kene. Wolo. Wolo, Bah, wolo. Lali. Tawangharjo niku terus mantun ngoten terus ten kene Wolo. Nawangan. Tawangharjo sik. Tawangharjo sik bar Tawangharjo terus Nawangan. Teko apa ora engko bengi? Dugi insyaallah. Gaspol rem blong, Mas. Gaspol ring blong kadung breset goling kok. Ya gaspol ya rem siap-siap kok gaspol rem blong. Si tongkas lagune liyane kuwi. Apa napa nggih, Bah? Wis terserah pokoke. Pokoke ya lagu kematian, siksa kubur apa lagu sebujur bangkai apa Sanese lagu to, Bah, sanese. Napa sanese apa? Selawatan sanese. Le, aku kepengine iki ngelingno jamaah liyane iki misal bila Israil datang memanggil kuwi karepe sampean kuwi. Iso apa ora? Judulnya napa? Coba. Jasad terbujur di pembaringan. Mboten saged. Dereng sinau, Mbak. Ora iso. Nganu, Apa? Siksa kubur. Siksa kubur. Saben malam Jumat. Wis mau saben malam Jumat, aja liyane. Lah napa niki? Andai ku tahu. Iso apa ora? Nggih. Ayo kuwi wae. Kapan tiba ajalmu? Ah kuwi wae ora apa-apa, ayo. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku akan memohon Tuhan tolong panjangkan umurku. Andai ku tahu kapan tiba masaku, ku akan memohon Tuhan jangan kau ambil nyawaku. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Aku takut dosa yang terus membayangiku. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Aku takut dosa yang terus membayangiku. Terima kasih. Lha kuwi sakjane sing tak karepke. Ampuni aku Aku dari segala dosa-dosaku. Ampuni aku. Menangisku bertaubat padamu. Ah, aku manusia. Ayo terus. Pripun, Bah? Kula mboten hobi nyanyi ngoten niku. Mboten hobi enake ngono kok lagune. Wis tepuk tangan wis. Terima kasih. Top. Ndongakne Bu Sutiah sik. Nggih, kagem Bu Sutiah. Bu Hajah. Kagem Bu Hajah Sutiah nggih mugi-mugi pinaringan jembar Rezekine jembar rezekine sehat waras. Panjang umur diparingi rezeki ingkang kathah halal barokah. Sak keluargi nggih. Ah. Wes, saiki ndongano almarhum. Mugi-mugi almarhum Bapak Haji Suwajid pinaringan jembar padang kubure ditampi pinten-pinten amali ten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Grogi. Ya wis kono paringi sarung, kae, Kek, sarung, wis. Ya, Matur nuwun. Kata-kata. Kata-kata sarung mangga nggih. Sarung mangga. Ora sarung mangga, ora bahaya ta. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Jangan lupa beli sarung mangga nggih. Harganya murah, kualitasnya top markotop. Ah, 500. Para alim ulama, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, Beb Ali, para sesepuh, pinisepuh, Ingkang dipun mulyakaken, ingkang kita takzimi, pejabat pemerintah lan tokoh-tokoh masyarakat saha sedaya tamu undangan ingkang minulya. Ibu Hajah Sutiah saha putra-putri lan wayah ugi keluarga agungipun ingkang kita hormati, dibantu panitia dan sahabat-sahabat Banser ingkang kita banggaaken. Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah ingkang nderekaken majelis mulya siang menika, mugi-mugi sedaya pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Mugi-mugi imane tambah kuat, akhlake tambah mulya, takwane tambah sempurna, ibadahe halo, mugi-mugi ibadahe tambah istiqomah, gesange tambah barokah, sawanci-wanci ditimbali Gusti Allah, mugi-mugi pinaringan husnul khotimah, mugi-mugi sedaya nampi syafaate Kanjeng Nabi. Nyuwun hadiah suratul Fatihah katujuaken kagem almarhum Bapak Haji Suwaji lan sedaya sesepuh leluhur saking keluarga besar mriki ingkang sampun wonten ing alam barzakh sowan ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya amal kesaenan lan amal ibadahipun dipun tampi dening Gusti Allah. Kesalahan lan dosa-dosanipun dipun ngapura dening Gusti Allah. Mugi-mugi dipun tebihake saking fitnah lan azab kubur, dipun bebasake saking siksa neraka, dipun golongake dados ahli swarga. Haji ten acara haul, acara peringatan lan kirim doa 1000 hari dan acara-acara peringatan kematian, kula paling susah. Kula ceramah niku pun lumayan dangu. Nek diundang ceramah, di kengken ngaji ten kene acara syukuran haji umpamine, kula sampun nate lunga haji, dadi kula saged cerita wong duwe pengalaman. Nek diken ngaji ten acara syukuran umroh ngoten niku nggih saged cerita kula, soale kula nggih pun nate umroh. Kula diken ngaji ten acara walimatul khitan, ya alhamdulillah kula sampun sunat. Senajan kapok ora wani baleni meneh. Kula diken ceramah ten acara walimatul arus, walimatun nikah. Kula nggih pun nikah, dadi nggadah pengalaman iso cerita. Diundang ceramah ten sekolahan-sekolahan, ten lembaga-lembaga pendidikan, acara haflah akhir sanah. Kula nggih nate sekolah, sithik-sithik ya duwe pengalaman di bidang pendidikan. Tapi lek diundang ngaji ten acara kados ngeten iki, peringatan kematian ngeten iki kula sedih. Soalnya kula dereng nate mati, dereng gadah pengalaman. Apa maneh sing kula depi niku wonge pinter-pinter. Kados sing dugi ten mriki niki kan wonge terkenal pinter-pinter. Maksudnya pinter bantah. Ki umpama tak ceritani mati ku ngene, nek matine apik ku ngene, lek matine elek ngene, engko terus no alam kubur prosese ngene-ngene, no akhirat perjalanane ngene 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 ngene, jare wong Purwodadi, alah kaya tau ae. Mulane kula jak ndonga, terus kula jak angen-angen. Tugase menungso urip ten donya niki kan berusaha berjuang dadi wong apik. Mergo Gusti Allah menciptakan manusia niku keadaane apik. Anake sapa wae, turunane sapa wae niku didamel Allah keadaane apik. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Mulane Gusti Allah ngersakaken benjang nalika menungso wangsul sowan ngersane Gusti Allah keadaane ya kudu apik. Dadi tugas pokok manusia hidup di dunia iki usaha lan berjuang dadi wong apik. Lah, wong apik niku sapa? Wong apik niku wong sing piye? Bapak Ibu, adik-adik, wong apik niku wong sing ora elek. Napa salah omongan kula? Lah nggih, wong apik niku wong sing ora elek. Apik ing dalem hubungan kalian Gusti Allah. Lek wong Purwodadi biasa nyebut hablum minallah. Apik ing dalem hubungan kalih sesami gesang. Cara wong Purwodadi hablum minan nas. Sampeyan nangen-nangen, Bapak Ibu. Sedaya ibadah sing disyariataken wonten agama niku mangke tujuan intine nggih supaya hablum minallah sae, hablum minan nas sae, hubungan kalian Gusti Allah apik, hubungan kalih sesami gesang ya apik, sedaya ngoten. Mangkane pedoman utama kita hidup ini adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an niku dibuka dimulai dengan suratul Fatihah. Suratul Fatihah niku isine ngalembono, muji-muji lan donga dhateng Gusti Allah. Niku simbol hablum minallah. Mangke Al-Qur'an sing terakhir niku surat An-Nas, qul a'udzu birabbin nas. Niku simbol hablum minan nas. Sampeyan salat. Salat niku diawali dengan niat bareng takbiratul ihram. Allahu Akbar. Niku simbol hablum minallah. Mangke sing terakhir salat niku salam. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Karo noleh, noleh nengen, noleh ngiwa. Tiyang nggen kula niku ngantos sakniki nek wayah salam salat kae ya sek plengakan, noleh nengen, noleh ngiwa. Ten mriki nggih tasik. Nah, iya terusno. Niku eneng wong ra eneng wong ya tetep noleh. Engko nang ra enek wong terus ora gelem noleh. Pe noleh pe mlengaki sapa ra eneng wong. Wayahe salam kok metenteng. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Salam niku tegese kan ndongakno wong sing no kiwa tengene. Ndongakno slamet, ndongakno oleh rahmate Gusti Allah ning gone orang-orang yang ada di sekelilingnya. Berarti niku simbol hablum minan mbuh ra nyaut tok. Hablum minan nas. Cobi to, ayat Quran kae kapan nerangno salat, gandengane mesti zakat. Aqimus shalah wa atuz zakah. Salat niku simbol hablum minallah, zakat niku simbol hablum minan nas. Coba sampean angen-angen sedaya mesti ngoten. Wulan Ramadan kae malam pertama dereng napa-napa diken salat traweh. Lho niku simbol hablum minallah. Mangke Ramadan akhir dikengken zakat fitrah niku simbol hablum minan nas. Sedaya ngono nganti wong haji. Nek mboten percaya tangletaken Bu Hajah Sutiah. Kawitane haji niku ihram. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala niku simbol hablum minallah. Terakhire tahallul, mencukur atau memotong rambut kepala. Berarti niku hablum minan ndas. Lah ya ndase nas, ngono lho, Bu. Berarti kula sampeyan dikongkon apik nang Gusti Allah, apik nang padha menungsoe. Kudu karo-karone, salah siji ora oleh ditinggal. Apik hubungane karo Gusti Allah, tapi nek karo padha menungsone elek, ora cukup. Engko karo padha menungsone apik, tapi karo Gusti Allah hubungane elek, ya ora cukup. Kan kadang-kadang wonten tiang niku nek karo padha menungsone apik, karo sapa-sapa apik, karo dulure, karo keluargane, karo tangga-tanggane, karo kanca-kancane apik, sareh sumeh, grapyak semana ajir srawung nyedulur membaur, apian seneng tolong ya loman. Tapi nek karo Gusti Allah hubungane elek, wong ora gelem salat. Wonten napa mboten? Wonge ya teko. Nah, ketoke wonge ndongsong-ndongsong kae lungguhe. Yo. Lho karo sapa-sapa apik, ora tau musuhan, tapi Ramadan ra gelem poso. Wonten napa mboten? Wonge ya teko. Tangga sampean. Utawa sebalike, wo nek karo Gusti Allah apik hubungane, tapi karo padha menungsane elek. Nek salat kaya khusyuk-khusyuk kae. Allahu Akbar ambek melungker-melungker. Tapi lagek medun ke masjid nyolong sandal. Niku berarti kan ngrugekno wong. Nek zikire mantep, la ilaha la ilaha illallah. Tapi duwe utang tanggane ra nyaur. Wonten napa mboten? Wonten, wonge saiki kipas-kipas kok. Langsung diselehno. Solawatan yo sregep, pengajian yo teko, tahlilan yo melok anggota muslimatan, tapi nek ambek bojone iki ngomelan nyelatunan. Wonten apa mboten? Ana, wonge kudunge ireng. Ora cukup ngoten niku, kudu karo-karone. Pun mula saiki sing urusan karo Gusti Allah piye, sing urusan karo padha menungsane piye. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sing urusan karo Gusti Allah niku pokoke nurut aturane Gusti Allah. Diperintah jalan, dilarang stop. Nyaut ayo, nek diperintah, nek diperintah, nek dilarang salat, zikir, sholawatan, zikiran, maca Quran, seduluran, rasan-rasan. Lah saiki nek nglakoni perintah Gusti Allah ki ayo sing gampang-gampang didhisikno. Sing angel-angel tinggal wong angel kok. Cocok mboten? Nggih. Agama niku mboten ngrepot-ngrepoti sampean. Agama itu ora ana sing memberatkan sampean, ora ana. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Gusti Allah niku ngersakno sing gampang-gampang, sing sampean iso. Sing angel-angel alah tinggal dhisik. Kula sampean hubungan karo Gusti Allah iki padha karo bocah sekolah nalika nggarap soal ujian kae. Biasane karo gurune lak dipeseni ngene, anak-anak kerjakan soal yang gampang-gampang dulu, soal yang sulit-sulit itu belakangan. Niki bener niki. Mergo waktune ujian kuwi terbatas. Aja sampai petentengan mikir soal sing angel, kedisian waktune entek, soal sing gampang-gampang urung digarap, tambah ra oleh biji. Soal sing gampang-gampang garap dhisik. Engko nek waktune isek nggo mikir soal sing angel, dipikir iso garap, ra iso tinggal. Sing jawab tinggal iku kulino ninggali soal. Engko bijine lumayan, pokoknya ana soal gampang garap. Ngisore soal gampang, garap. Ngisore soal angel, tinggal. Ngisore neh ana soal gampang, garap. Ngisore soal meneh gampang, garap. Ngisore soal meneh angel, tinggal. Kok nek sing gampang-gampang gampang-gampang gampang wis kegarap. Ah, soal sing angel-angel dipikir, pikir sing tenanan. Iso garap, ra iso top. Ibadah nang Gusti Allah yang ngono, sing gampang-gampang ayo digarap dhisik. Sing angel-angel tinggal, mergo waktune urip nang donya iki terbatas. Aja sampai petentengan mikir sing angel, kedisian waktune urip wis entek, oek. Sing gampang-gampang ora digarap, raleh biji engko. Ayo saiki sampeyan sing nyauti. Salat angel apa gampang? Garap. Poso angel apa gampang? Garap. Solawatan angel apa gampang? Garap. Budal ngaji angel apa gampang? Garap. Silaturahim angel apa gampang? Garap. Kaji gampang apa angel? Tinggal. Kan dirimu tidak gablek duit. Lah engko nek sampean petentengan kerengkel-kerengkel mikirno kaji ae, njepluk sampean, malah sing gampang-gampang ora sampean garap. Paham? Wis ngono ae urip ora usah angel-angel. Kanggone wong fakir, hajimu yo ora usah ning Mekah, Pak. Angger Jumat wis kaji sampean. Salat Jumatan iki hajine wong fakir-fakir, hijjul fuqara wa idul masakin. Dadi salat Jumatan iki hajine wong fakir-fakir, bodone wong miskin-miskin. Tambah penak sampean angger Minggu kaji. Yo kok guyu to? Mulane Bu, bojomu iki kapan wayahe Jumatan kae kok sik mbulet ning omah nang diobraki. Kono lho nek mangkat kaji. Nggih? Salat angel apa gampang? Gampang. Sing ngomong angel, angele salat iki lho nondi? Wong salatmu ya trimo entul-entul, jadi-jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek ngono. Angele nondi wong pancen awake menungso iki diprogram Allah, didesain Gusti Allah, stylenya itu style salat. Awake menungso iki lho, lekuk-lekuk tubuh manusia. Kenapa manusia dikasih persendian, dikasih ruas? Awake menungso kok dikai tekuan-tekuan, iku stylenya desain salat. Mulane dengkule sampeyan iki dikai tekuan, niku desaine desain nggo sujud. Jajal umpama si dengkule sampean ki ra enek tekukane, kowe nek sujud piye? Ayo kowe ya. Ndelojor-ndelojor ngono. Ya gelimbung-gelimbung kangelan. Iki dirungokne to ora to ki aku ngomong iki? Iki, ha iki sikut bareng iki dikai tekukan, iki desaine desain salat. Sampeyan lek wayah maca Fatihah ngadeg kae sendakepe penak, Allahu Akbar ngene. Lha misale ra enek tekukane, Allahu Akbar. Ayo njajal. Diomongi kok menungso iki awake didesain ukuran-ukuran ge nglakoni salat. Mulane epek-epeke tangan sampean iki dekok. Nggih napa mboten? Delok to, epek-epeke lek mbok ngene lak dekok. Dengkule sampean mentol, nggih napa mboten? Ana wong sing dengkule dekok. Lah kene apa epek-epek digawe dekok, dengkul digawe mentol? Kuwi sampean nek pas sujud kae nyekele ben penak, epek-epek sing dekok kuwi ditemplekno nang nggone dengkul sing mentol, plek penak. Dadi sing dekok-dekok ki gandengane sing mentol-mentol. Wis pasangan wisan kuwi. Mulane sampean salat rukuk kae tangane sampean kok nyekeli sampean ku ora bener. Tangane sampean kemengisoren nyekeli gares ya keliru. Wong ora pasangane. Tangane sampean kok nyekeli dengkul, rukuk nyengongok kaya garangan. Tangane sampean kok nyekeli gares ngisore dengkul, ya melungker kaya trenggiling. Sing pas kuwi epek-epekmu plek nang gone dengkul. Understand? Nah, salat kuwi gampang. Ayo digarap. Lah mergo gampang, aja nggarap sing wajib-wajib tok. Rugi eman-emani. Ayo sing sunah-sunah barang digarap. Ben oleh biji akeh. Aja mek salat maktubah, aja mek salat fardhu tok. Ya sing rawatib-rawatib barang iki ayo digarap. Qobliyah, ba'diyah, golek esuk tambahi duha, lek bengi tambahi salat taubat, salat hajat, salat tahajud, salat witir. Ngoten nggih? Nggih apa? Gampang, sampean ora kuat karo ngadeg, oleh salat karo lungguh. Karo lungguh ora kuat. Fa'ala jambihil aiman, oleh karo miring nengen madhep kiblat kaya posisine mayit kae. Ngono wis ora mampu, oleh karo lumah-lumah matang-matang. Ora mampu. Lah kowe nganggo isyarah kenek kok ora kuat kedep. Allahu akbar pet biar. Allahu akbar pet dolin biar. Biar pet oleh. Lu ngono wis ora mampu, karek mlorok tok. Atimu mbayangke nglakoni salat, kuwi jenenge salat dilakokno nang jero ati. Ngono wis ora mampu, sampeyan tambah dimulyak-mulyakno, sampeyan didelekno ngarepe imam. Kok iso ngimami lho. Diujurno ngalor ngidul delekno ngarepe imam kok kon ngimami. Lah iya, tambah mulya to manggonmu nang ngarepe imam. Sampeyan tahu salat jamaah manggon nang ngarepe imam. Delok engkas. Ayo tak takoni neh. Poso angel apa gampang? Gampang. Puasa itu kan tinggal mengempet. Alah wis kadung mengempet. Tinggal mengempet tok apa abote. Mengempet dari yang membatalkan. Mengempet dari makan, minum dan berngonoan. Kuwi ya nek awan tok nek bengi ya oleh. Loh, yang membatalkan puasa secara syariat kan hanya itu. Memasukkan atau kemasukan tiga benda. Benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Benda padat, makanan apapun jenisnya. Benda cair, minuman, hisapan apapun jenisnya. Benda gembuk-gembuk kenceng, sosis. Lho ngempete yo mek nek awan tok, nek bengi yo oleh. Ngono lho. Mulane aja sing wajib tok, poso aja Ramadan tok. Ayo sing sunah-sunah barang digarap. Lek ana tarwiyah Arafah poso, Tasu'a Asyura poso, kedap melih Rejeb poso. Ngoten nggih? Ngono. Paling mboten nek saged rutin poso Senin Kemis. Dadi kapan dina Senin sampean nyenen, kapan dina Kemis sampean. Budal ngaji, ngaji ngeten iki angel apa gampang? Ayo digarap, ana pengajian teko, ana pengajian budal. Gampang, bondo indik lungguh prok wis dadi. Lek paham ra pahami urusan guri, wajibe sampean ki ngaji, ra wajib paham. Golekno aku dalile nek wong ngaji ki wajib paham. Mboten enten. Wajibe ki ngaji, paham ra paham pokoke. Wayahe wong guyu melok guyu. Engko nek bareng guyu takok pinggire, apa to Mbak sing diguyu kek mengke? Ora paham ya wis, wong ora wajib paham. Wajibe ngaji. Mulane lek enek ngaji melok, enek ngaji melok, ana ngaji budal, ana ngaji mangkat, beres. Wong garap apa gampang? Ayo digarap sakake-akeh. Sing gampang-gampang iki ayo digarap. Sholawatan angel apa gampang? Gampang. Pang wis angger ndoprok engko tangannya diangkat, angkat. Lebih tinggi lagi, dhuwurno. Lebih tinggi lagi, dhuwurno. Ambu keleke dhewe-dhewe. Ngono genah. Gerakan kanan kiri wis melok ae. Habibe ngajak piye ya wis ngene, wis ngene wong karek ngene penak. Ora apal, sing penting mangap-mangap. Sing gampang-gampang ayo. Halo. Lah aku jane ya salat tok tapi ra ngerti piye. Ra apa-apa. Ra iso khusuk, ra apa-apa nanti garap ae. Engko suwe-suwe dilatih khusuk karo Gusti Allah. Sampeyan sregep salate najan ra khusuke luwih apik timbang ana wong ngakune iso khusuk tapi salate arang-arang. Padha karo bocah sekolah iki lho, ora patek pinter tapi sregep mlebune. Gurune luwih seneng timbang enek bocah sekolah pinter cerdas tapi mbolosan. Ora seneng gurune. Sampeyan duwe anak, ra patek iso basa nek ngomong, tapi nek diperintah nurut, seneng sampeyan, Bu. Nak, apa Mak? No toko diluk nak, tukokne lombok ibu ape nyambel ranti lombok. Endi duwike? Jerantal budal. Ya ora basa, cah urung patek iso basa. Tapi nek diperintahi manutan. Diluk teko esan, ya oleh lombok tenan. Lah nek ngewehno sampean iku diuncalno. Ki Mak lomboke kerotok ngono. Tapi sampean kan sik iso nyambel, timbangane anakmu pinter basa tapi nek diperintah ndablek ngono. Nak, dalem rene inggih ngestokaken dawuh. Ki mara sampean iki ra trimo bungkuk mlakune brangkang ngesot-ngesot kalih. Tekan ngarepe sampean wonten wigatos punapa Bu kula dipun timbali. Ibu tukane lombok nak arep nyambel kentekan lombok. Kepareng matur Bu menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kula menika wantun kalian tiyang sepuh saestu mboten Ibu. Gandeng wekdal menika kula nembe saya, Ibu kula aturi monggo tumbas piyambak mawon. Kudu jejeg cangkeme to ndi anak ngono. Nek sampean ni salat ora khusuk ya wis angger Allahu Akbar entul-entul jadi-jadi duli-guli kendudut gobek-gobek terus dikhusuk-khusukno kok wis Allahu Akbar kabiru walhamdulillah katsir wis udan terus Allahu Akbar bosok tenan tanduran iki sami Allah liman hamidah wong digawe ya sak pirang-pirang Allahu Akbar iki tak hitung undangan ki ana 14 e Allahu Akbar iki tangga bojone slamet ya manak berarti ya niliki bayi bareng Allahu Akbar iki dilongkas bocah-bocah ki wayang bayar ujian rapopo kawitane ngono dipenek nyaut eling Allah neh begitu mblayang penek neh nyaut eling Allah neh ngono ae rumangsamu sampeyan tok sing ngono kuwi lha kiai ya padha rumangsamu nek wis kulino mimpin majelis sholawat ngene iki terus iso khusyuk ngono salate Ngene iki rumangsamu nek wis salat terus ra eling apa-apa. Wong ra eling apa-apa wong semaput. Wih, iki kulino mimpin majelis sholawat, kadung salat wis mesti khusuk ora krungu apa-apa. Budhek apa piye? Ya tetep krungu lek enek apa-apa kok. Ya wis padha meneng e. Pokoke sing gampang-gampang ayo digarap, oke? Wis ngono ae, kuwi sing babakan urusan karo Gusti Allah. Lah saiki kowe iki ra melok urun, ra usah cerewet. Karek ngrungokno kok. Wis matur suwun panitia tuan rumah Bu Hajah Sutiah, sak putra-putrine, sak putra wayahe sampun maringi pakhormatan kula. Kula niku ket subuh wau pun ten kene Purwodadi. Tekan nggon istirahat turu kula. Melek-melek ngaji iki matur suwun langsung dilebokne nggon transit dicaosi dahar. Tapi ra kolu. Mboten kula niku ngapunten. Kula niku mboten saged nek wayah mangan terus dirubung wong sak pirang-pirang ora iso aku. Nah, jajal to bayangne, aku ape ngene mbek mangap-mangap terus didelok wong sak pirang-pirang. Apa ya kolu ngono kuwi. Mboten kolu, mboten saged kula. Apa meneh akeh ibu-ibu, mbak-mbak, bocah-bocah. Kula niku sampai di foto, di video nek pas mangan niku kula mboten purun. Elek to, Bu, njajal. Wayah mangan pas mangap di foto kayak angin. Njajal. Oh, elek berbagai pose pisan. Lah, komene netizen ki terus ngene to, kiyaine crongoan. Ya, mending ngono tok, kadang-kadang ngono ngene. Situ enak-enakan, padahal rakyat masih banyak yang kelaparan. Lho, jajal ngono kuwi. Wong saiki to ra karuan wong komen-komen ngono kuwi. Rumangsamu penak. Matur suwun, Bu Haji. Apa? Ya sik kok iki yang ngono no panggung kok sarung-sarung. Aku diundang rene iki kon ngaji ora kon dodolan sarung. Rumangsamu. Wes saiki sing apik karo padha menungsone kuwi piye? Ya kae sering kula aturaken, wong apik kuwi man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek. Mboten namung ngapiki wong apik tok, nek ngapiki wong apik tok ya akeh sing iso. Wong kuwi mek ngimbangi, wong kuwi mek balekno. Tapi iso ngapiki wong elek. Nek ngapiki wong elek ae iso, apa maneh ngapiki wong apik tambah iso. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoke urip niki, Bu, srawung karo padha menungsa iku ana wong apik diapiki, ana wong elek diapiki. Wis ngono ae. Nyaut wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, dulur apik, dulur elek, kanca apik, kanca elek, bojo apik, bojo elek. Kok iso dijolne iki lho. Diapiki niku prinsip niku. Wong apik diapiki supaya tambah apike. Wong apik niku nek diapiki mesti tambah apike. Wong mau tambah apike jalarane sampean. Sampean entuk ganjaran. Wong elek diapiki berkurang eleke. Wong mau berkurang eleke jalarane sampean. Sampean entuk ganjaran. Ngono lho, Bu. Bojo apik diapiki mesti tambah apik. Jajal nek ra ngandel praktekne. Bojo sampean sing wis apik-apik niku lho, apiki terus engko lak tambah apik, tambah apik, tambah apik. Bojo elek diapiki supaya berkurang eleke. Aja sampe bojo elek dieleki. Wong bojo eleki urung dieleki ae wis elek. Apa maneh dieleki ya tambah nemen ra nurokno wong. Bu? Ya muga-muga ae bojone apik kabeh. Tapi umpama sampean ku kok ditakdir jodone iki wong lanang sing brengsek, kelakuane iki elek, nesunan, ngamukan, murang-muringan, moroan tangan. Sampean ku bendina diseneni nang rewel, no ladenane wangil, dimasakno ngene salah, dimasakno ngono salah, gek pelit medhit, dhuwit blonjo wis dikekno sampean no dijaluk meneh. Sampean di bojo model ngono ku sampean apakno? Dijolno. Ya wis dijolno pedet kono. Ya tetep diapiki to, sayang. Diapiki. Sampean nek iso ngono ya sok mben swargane sampean iku berdampingan karo Asiyah bintu Muzahim. Bojone Raja Firaun kae. Sik nang donya wis dicawisi istana megah indah di surga. Sapa kuwi? Wong wedok-wedok sing nasibe nang donya ki ndek bojo kelakuane weli, tapi masih tetep bisa memberikan pelayanan terbaik. Selamat untuk ibu-ibu sing bojone brengsek. Nah, kuwi wonge keplok-keplok kuwi. Ketara. Ngene soalnya, Bu. Allah gak disauri aku, Bu. Lah ngono. Urip nang donya iki gak sak teruse. Kathek ya ora suwe. Niki saderenge kula terusaken wonten kabar. Duka tiyang mriki pun pireng napa dereng nggih? Oh, dereng nggih tak aturi. Wong Purwodadi niki kabeh Ape diguakno kuburan. Gelem ra gelem ngono. Sampun siap napa dereng? Nah, sing jawab dereng ketoke didhisikno. Nggih, mangke ten mriku wonten peraturan anyar. Ki aku ya oleh bocoran. Lho. Ora padha karo ana kene peraturane. Heeh, peraturane ngeten. Ten mriku niku wong apik-apik niku dikelumpukno sing padha apike. Nah, wong elek-elek ya dikelumpukno sing padha eleke. Lek ten donya niki kan sik dicampur wong apik ambek wong elek. Campur sik anu donya. Mula sak lingkungane sampean ki wonge ya ana sing apik, ana sing moh ra nyaut tok. Sak desane sampean iki mesti campur wonge, ana sing apik, ana sing. Aku ya sadar sing tekono kene iki ya ana sing apik, ana sing. Kira-kira akeh endi sing apik karo sing elek? Akeh sing apik. Nek benjang ten nggene alam barzah dipisah wong apik karo wong elek ra iso kumpul. Mulane kula sampean dikongkon apik, sak bojone apik, anak-anake apik, putu-putune apik, sak keluarga apik kabeh supaya kumpul terus. Kan sampean pingine saged kumpul terus, nggih napa mboten? No donyane kumpul, no alam barzah ya kumpul, sampai no akhirat ya kumpul, terus bareng-bareng kumpul ten swarga. Nah, syaratnya kudu apik kabeh. Lah nek sijine apik, sijine elek, pisah. Sak bojone kok siji apik, siji elek, pisah no alam kubur, ora iso kumpul. Umpamane sing lanang apik, sing wedok elek, pisah. Utawa sebalike, sing wedok elek, sing lanang apik, ya pisah. Lah iya mulane dikongkon padha apike. Wis ngeten peraturane ten mriku niku wong sing apik-apik disalap ten nggene tempat penampungan sementara namine Raudhatun min Riyadil Jinan, ten taman-taman swarga. Seneng ten mriku. Ya iso petuk karo bojone, ketemu anak-anake, dulur-dulure, keluargane, guru-gurune. Sing penting padha apike. Niki dereng dilebokno swarga tenanan, Bu. Swarga tenanan benjang ten akhirat. Tapi pun disalap ten gene pertamanan-pertamanan swarga. Wis seneng wisan. Kok ora patek nyaut ya ketoke. Lah sing nakal-nakal niku didekekno tempat penampungan sementara arane hufratun min hufarin niron. Ten gene jurang-jurang neraka. Niki ya dereng dilebokno neraka tenanan. Neraka tenanan benjang ten akhirat. Tapi ki wis dipepet-pepetno jurange neraka. Mepet-mepet jurang ngono. Iso men nek ping mlebokno neraka penak karek nyempari ngono. Insyaallah sing rawuh ten mriki niki apik-apik kabeh. Lah benjing sampean didelekno nggone pertamanan swarga, ya iso ketemu keluargane, saged, Bu. Jenengan rak nggadah mbah to? Lah terus mbahe jenengan niku ra yo duwe mbah to nggih? Lah aku takon, sampean sampun nate kepanggih mbahe mbah sampean? Mbahane mbah sampean pun nate kepanggih? Nah, mangke ten mriku petuk. Mbahe sampean nomor 17. Mbahe sampean nomor 21, benjing petuk. Kok modelmu kaya ora ngandel ngono tak omongi. Sing penting padha apike. Sampeyan kan ra cetha to mbahe sampean nomor 11 ki sapa, mbahe sampean nomor 19 ki sapa, ra cetha, tapi benjang ten alam barzah petuk. Sing penting padha apike. Ngono lho. Sampeyan selama ini nate ziarah ten gene makome para aulia to? Nate to nggih? Misalnya ten gene Sunan Kudus, Sunan Muria. Nah, sama nek ngono ku rak petuk pesareane tok. Benjang ten alam barzah langsung petuk wonge. Sing penting sampean sida dadi wong apik. Petuk. Wes saiki no alam kubur niku acarane napa? Kok iso ketoprakan nih sapa ngomong. No alam kubur niku ternyata acarane cuma Ngenteni dina kiamat. Lah sampean supaya ora bosen, engko kono sampean dikongkon jalan-jalan. Mosok jalan-jalan dikandani kok. Lah nek pengen jalan-jalan kendaraane piye? Aja kuwatir, wis disiapi kendaraan karo Gusti Allah. Nek penduduk swarga benjang niku kendaraane rupa buraq. Sedaya penduduk swarga niku kendaraane buraq. Niku sampun nate diuji coba kalih Kanjeng Nabi. Pas Isra Mi'raj kae. Sampeyan nek sidana swarga ya numpak buraq. Lah wong ten alam kubur niku kendaraane, Bu, rupa manuk. Dadi ibu-ibu sampeyan sampean kono numpak manuk. Lho, kok kuat ora? Ya gedhe manuke kok. Cilik ya ora kuat ditumpaki ibu-ibu. Masya Allah ki. Ki ana hadise aku ramuan, Bu. Dadi wong nang alam kubur niku kendaraane manuk, rupane ijo. Kok dicet? Astagfirullahaladzim. Pokoke tak omongno kowe ngandel ra ngandel pokoke tak omongno. Manuk. Kowe iki ora usah mbayangno manuk sing ora-ora to, Bu. Kendaraan no alam kubur niku manuk, rupane ijo. Terus dodone bolong, dodone iki ana bolongane sedeng sampean. Kok sampean nang jero kono pengen nang ndi diterno sampean. Iki sak bojone nang wis mati karo padha apike. Ya seweneng nanti numpak manuk wong loro gandul-gandul ngono. Astagfirullah. Sampeyan ki dikandani tenan kok. Engko sampean pengen nanti diterno karo kendaraan manuk kuwi. Lah saiki misale pengen sowan Sunan Kalijaga tapi ra ngerti alamate piye. Lah kuwi wis disiapi pendamping sampean ning kono. Wonten tour leadere, wonten gaete, namine Malaikat Surur. Niku wis ditugasi Gusti Allah ndampingi sampean. Sampean pengen diterno ndi ae, diterno sampean. Tekan Malaikat Surur wis pengalaman daerah kono. Apal lingkungan alam kubur wis apal kabeh. Mantep nggih. Pokoke padha apike. Saiki wong nakal-nakal, rungokno kal nakal. Sing nakal-nakal niku didekek nang jurang-jurang neraka. Sapa wae sing manggon kono? Siji, wong kafir. Loro, wong Islam sing nakal. Telu, wong Islam sing ora nakal tapi duwe masalah dereng beres. Contoh, duwe utang. Ana wong Islam ya ibadah ya apik, tapi duwe utang urung disauri, kedisian mati. Niki lagek mlebu alam kubur langsung ditangkep karo keamanan kono, terus ditahan lebokno penjara sampai ngenteni sidang. Ya ora diculno. Iki ra wong biasa tok. Wong mati syahid niku apik-apike kematian. Wong mati syahid niku sedaya dosane di ngapura Gusti Allah. Tapi kok ndekne duwe utang sing durung disauri, ya dipenjara no alam kubur. Sampeyan kok langsung meneng kaget iki ketoke duwe utang sampeyan iki. Ya nang diberesi ben ora dipenjara. Niku berarti no alam kubur dipenjara terus. Ya nggih selama urusane urung beres. Sampai kapan? Ngenteni sidang, padahal Gusti Allah buka persidangan niku benjang ten akhirat. No alam kubur niku mboten wonten persidangan, infone ngono. A1 no alam kubur mboten wonten persidangan. Lho berarti lak dipenjara terus. Ya iya kapan ora dibebasno? Apa iso dibebasno? Iso. Sapa sing iso bebasno? Anak putune sing sik nang donya. Ki pentinge kula sampean gadah anak putu sing solih solihah. Bapak Ibu ngene ya. Gusti Allah ndamel alam kubur niku kawelasane Gusti Allah dateng menungsa. Saking sayange Allah ten ngene kawulane, mulane Gusti Allah ndamel alam barzakh utawa alam kubur. Nasibe penduduk alam kubur niku tasik saged didandani. Contoh, Ana wong tuwa no alam kubur kok dipenjara gara-gara duwe utang urung dilunasi. Lho, niku saged dibebasno teko penjara alam kubur karo anake sing bebasno. Carane piye? Lah, utang-utange disauri ambek anake, lunas. Lha iki wong tuane sing asale dipenjara no alam kubur langsung bebas tanpa sidang. Pentingnya duwe anak solih solihah. Iki sing anake nakal-nakal ngelus dodo. Lah, anakku papat kok ndablek kabeh iki piye? Ya kowe rasa-rasakno dhewe, anak ora mbok didik sing apik. Halo? Diteruske mboten iki? Ana wong tuwa ten alam kubur disiksa, nampa siksa kubur, nampa azab kubur. Lho, niki saged dibebasno saking siksa kubur. Sapa sing iso bebasno? Anak-anake sing isih nang donya. Paham nggih? Nasibe tiyang ten alam barzakh niku tasik saged didandani. Anak-anake sing nang donya iki sing iso dandani. Ngono sampean sik gak percaya nek ndongakno wong sing wis mati niku tekan. Donga malah iso ngerubah nasibe wong ten alam kubur kok. Asale disiksa iso dibebasno teko siksa kubur. Pokoke anake solih solihah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, keadaane wong ten alam kubur niku mirip-mirip karo wong nang donya. Lek nang donya iki ana wong sing uripe iki ayem, tentrem, seneng, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, ganteng-ganteng, ayu-ayu, nang sugih-sugih, keadaannya cukup sembarang barang. Penduduk alam kubur nggih ngoten. Wonten penduduk alam kubur niku sing ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, ganteng-ganteng, ayu-ayu, sugih-sugih, seneng soalnya sering oleh kiriman BLT. Nggih, sering angsal gelek oleh bansos. Lah, oleh subsidi ganjaran terus saka anak-anake. Lah, kados ngeten iki. Niki putra-putrine almarhum Pak Haji Suwaji. Niki ngirimi subsidi ganjaran mereka. Yakin nih almarhum seneng. Wong oleh subsidi ganjaran. Ganjarane zikir, ganjarane ndonga, ganjarane sedakohan, ganjarane solawatan, ganjarane majelis ilmu. Langsung nyampe mriko. Seneng. Nek ten donya niki ana wong sing uripe niku nelongso, susah, gek lara-laranen, melarat pisan. Penduduk alam kubur nggih ngoten. Ana penduduk alam kubur niku sing uripe melas, sedih, nelongso, lara-laranen nang melarat pisan. Mergo anak-anake nang donya nakal-nakal. Muga-muga anak turun kula sampeyan iki dibimbing Allah didadosaken min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Seneng wong tuane pun sedo niku lho dibadali haji. Ya Allah, wong tuane nalika tesih gesang nika dereng haji. Nah, karo anak-anake dibadali haji. Dadi ya wis padha karo nglakoni ibadah haji. Mergo anake ngerti. Engko lek anak-anake umroh kae, wong tuane mesti diumrohne. Ya Allah, seneng. Engko nek ana rejeki titip dhuwit jariah kangge masjid, kangge pondok-pondok pesantren, diniati ganjarane dihadiahno kanggo wong tuane sing wis almarhum almarhumah. Seneng ngono alam kubur niku. Ya Allah, gak pengen, Pak, ndek anak sing model ngoten niku? Lah, anake ya wis dididik apik. Wis muga-muga ae. Kula tugasnya mek ngelingno tok kok. Ya Allah, Bu. Lakone anak ten donya niki disuguhne wong tuane sing ten alam kubur. Seneng kok angger bar salat, wong tuane mesti dikirimi donga. Kuburane ya diziarahi, ya kerumat. Engko nang kuburane wong tuane ya. Ya zikir, ndonga, ya tahlil, seneng ngono wong tuane. Lah nek anake nakal, ngrasakno mbadali haji, mbadali umroh. Wong tuane wis mati diunda-tunda ae. Kok nyelameti lemah. Lho, nyelameti barang, mati ora ninggali apa-apa kok. Iki dirungokno ta ora aku iki ya? Kok perasaanku kok piye ngono? Sampeyan iki modele nek penilaianku lho, sampeyan iki penilaianku. Ora ngrungokno omonganku tapi terpesona ngingeti aku. Iki penilaianku. Anyel aku. Bu. Lah nek anake nakal kae, ngrasakno jariyah kanggo wong tuane, ya ora blas. Ndongakno bar salate ora. Ndongakno apa wong salate ora kok. Oh, kandhani kok. Salat ile ora anake, apa meneh kok ndongakno wong tuane. Sampai nuwun sewu kadang-kadang kuburane bapake lo ilang. Nih, kuburane bapake ilang, ora ngerti kuburane bapake nondi. Lah ora tau disobo. Gelem sapa kuburan iki kadang setahun pisan nek ape bodho ngono kae. Kuwi ana kuburan ya ora tahlil, ya ora zikir, ora ndonga, wong ra iso. Budal no kuburan iki sang warit. Untuk-untuk-untuk ambek nggawa kembang karo kendi kae. Kuburane pakane dibabati kae. Srak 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 srak. Pak aku ora iso ngaji, Pak, tak resiki kuburane ae, Pak. Srak srak ambek dikek kembang piur piur piur. Iki wangi, Pak, iki aku ora iso ngaji tak kek kembang ya, Pak ya. Piur piur piur. Mulai digerojok banyu kendi kae. Gerojok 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 gerojok. Jere bapake kok kuburan klilipen lho blok-blok. Wis ora gelem ndongakno, ora gelem ngaji, tambah kuburane wong tuwek gerojok banyu iki anak model apa iki ngono. Klilipen kok. Ayo jajal saiki. Ayo. Lah rumangsamu ora kesel ngono apa piye? Kok lah wis. Bar kuwi urung entek ceritane. Sampeyan sok dipindah nang nggone urip sing sak teruse ten akhirat mriku. Kuwi nang kono ya ana undang-undang anyar neh. Undang-undange sederhana, rungokno. Wong sing apik manggon swarga, wong sing elek manggon neraka. Nyaut, wong sing apik manggon, wong sing elek manggon. Pisan kas, wong sing apik manggon, wong sing elek manggon. Undang-undange ngono. Mulane sok mben nang kono ki ana masalah. Ana wong kafir, kafire mergo bodho. Tapi wonge apik kelakuane. Karo keluargane apik, karo dulur-dulure apik, karo tangga-tanggane apik, karo kanca-kancane apik, karo sapa-sapa apik. Wonge ya seneng tolong, ya loman, apikan wonge. Tapi kafir. Iki ya ruwet omben kono. Ape dilebokno swarga kok kafir. Ape dilebokno neraka kok apik. Kan ya ruwet. Lah wong ngene iki terus dicentelno nondi? Ya ora enek separo-separo iki wong iki kupinge budhek to piye to wong-wong iki. Undang-undang iki wis cetha, sing apik swarga, sing elek. Aku enek ngomong separo-separo mau. Tengah-tengah ya ora enek. Gentenan jere. Ranjene apa gentenane? Lah iya, mulane ruwet. Iki ape dilebokno swarga kok kafir. Ape dilebokno neraka kok apik. Ruwet. Nah ngoten niku Gusti Allah sering ambil kebijakan nimbali malaikat. Malaikat dalem. Aku seneng karo wong kuwi malaikat. Wonge apik karo kawula-kawulaku. Wong iki apik karo kawulaku, seneng tulung, seneng bantu kawulaku. Aku seneng karo wong kuwi. Buka atine, paringi hidayah karo Gusti Allah, dibimbing iman, matine husnul khotimah. Iki arane wong sing uripe urip kafir, matine mati Islam. Mergo apik. Gusti Allah iku seneng nek ana wong kok apik karo kawulane. Kawulaku mbok apiki, aku seneng. Padha karo sampean lho. Eneng wong nang apik karo anake sampean. Sama nek suweneng karo wong kuwi. Ya Allah, anakku mbok apiki kaya ngono. Sama nek suweneng to karo wong nggih napa mboten? Ya Allah, ra patek nyaut. Ana wong nang apik karo anak sampean, anak sampean dibantu, anak sampean dilomani glek, dikai dhuwit glek disangoni. Sampeyan nek suweneng to karo wonge? Lah iya, Gusti Allah ki nek enek kawulane kok disuwenengi ngono kuwi, Gusti Allah suweneng nang wong sing nyenengi kawulane Gusti Allah. Barokahe duwe akhlak sing apik. Lah terus ana wong Islam ya ibadah, ya salat, ya poso. Enek pengajian ya teka, enek selawatan ya halah polahe ra karuan ngene ngene. Tapi kelakuane elek, lambene lho senengane ngelokno wong. Enek tanggane sugih slametan berkate gepeng ya dilokno. Enek kiai ceramah iki lho dirasani. Enek. Pokoke wonge saiki lungguhe simpuh. Wonge wong iki ya ibadah tapi kelakuane lho ya Allah senengane iki lambene iki ndremimil ngelok-ngelokno wong. Kan eneng to, wonge ya jilbaban wonge. Lho, iki ya ruwet. Sok mben kono. Ruwete piye? Ape dilebokno neraka kok Islam? Ape dilebokno swarga kok elek? Lha iki terus didelesepno nang ndi? Ngono kuwi Gusti Allah biasane ambil kebijakan. Malaikat dalem, aku ora seneng karo wong kuwi. Kelakuane elek. Wong kuwi lho elek karo kawulaku, aku ora seneng. Jabut imane. Dijabut imane akhire matine kafir, naudzubillah min. Iki arane wong sing uripe urip Islam, matine mati kafir gara-gara kelakuane elek. Dadi ngene Bapak Ibu ya aja rame-rame. Rata-rata wong sing matine ora nggawa iman niku wong sing sering nglarakno wong liya. Gara-gara gelek nglarani wong, imane dijabut ambek Gusti Allah. Jare Gusti Allah ngene, kawulaku dieleki kaya ngono, ora seneng aku ambek wong kuwi. Kok wedi ngono ketoke sampean? Sampeyan cek satru karo tanggane ya. Gara-gara buwuhan sumbangan balik era imbang kae. Lha wong kacek gula 2 kilo ya mbok nggo masalah to Bu, Bu. Halah catetane isih ana ngono kok. Malah ana sing ora rukun karo dulure. Gara-gara pembagian sawah kacek 3 meter kae. Aja tenan aja. Kuwi sing marake wong mati imane dijabut karo Gusti Allah. Ngene soale undang-undangnya ngene Bu. Siapa yang suka menolong sesamanya, dia akan terus ditolong sama Allah. Wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu fi auni akhih. Allah akan selalu menolong hambanya selama hamba itu suka menolong sesamanya. Siapa yang suka menolong orang lain, dia akan sering ditolong Allah. Siapa yang suka membantu sesamanya, dia akan terus dibantu sama Allah. Siapa yang suka membahagiakan sesamanya, dia akan dibahagiakan oleh Allah. Sapa wonge sing senengane nyusahno wong liya, ya uripe bakal disusahno terus karo Gusti Allah. Ya Allah, muga-muga faham. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, saiki undang-undange balik. No akhirat niku undang-undange ngene. Wong apik manggon, wong elek manggon, pisan kas, wong apik manggon, wong elek manggon. Lah, supaya sampean sok mben nokono apik, latihane saiki iki. Non donya iki sampean kudu dadi wong apik. Soale sampean nek non donya iki iso dadi wong apik, sampai tekan akhirat sok mben sampean apik. Lah nek sampean nang donya iki kok dadi wong elek, sampai tekan akhirat sok mben tetep elek. Dadi sifate menungso ten donya niki, Bapak Ibu, digawa terus sampai akhirat. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong nang donyane kok apik, sampai tekan akhirat ya apik. Wong nang donyane kok elek, sampai tekan akhirat ya elek. Nek digambarno ngene, menungso niki koyok tanduran, donya iki ibarat sawah, akhirat iku koyok omah. Ana tanduran, manggone no sawah, kayune lurus. Dikethok del, diseret go mulih tekan omah kayune tetep lurus. Ana wong Purwodadi manggon nang donya, ibadahe lurus, akhlake lurus, imane lurus, takwane lurus, apik. Dikethok del, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Diseret digawa nganti tekan akhirat tetep lurus, tetep apik. Ya kuwi sing didelek swarga. Ana tanduran manggone no sawah, kayune bengkong, dikethok del, seret go mulih tekan omah kayune ya tetep bengkong. Ana wong Purwodadi manggone nang donya, akhlake bengkong, imane bengkong, ibadahe bengkong, elek. Dikethok del, oek, seret go tekan akhirat ya tetep elek kuwi. Mulane ya kuwi sing manggon neraka. Mulane asline ngene, Bapak Ibu. Wong sing bakale manggon swarga karo sing bakale manggon neraka ning donya iki wis ketara. Sampun ketara ten donya niki. Ana wong nang donya kok apik, ha iki bakale swarga. Ana wong nang donya kok welek kelakuane, ya kuwi bakale neraka. Tapi ngene iki nggo titen-titen mawon, rasah nggo mbiji tanggane. Engko nang tanggane dibiji kabeh. Sesuk critakno kancane, "Mbak, Mbak, Mbak, tak omongi to, Mbak. Sak lingkunganku iki tak hitung sing ape mlebu neraka ana 14 kok, Mbak. Wis tak data." Nggih. Mulane sampean nek tau krungu hadise Kanjeng Nabi kae, la taghdab walakal jannah. Aja ngamukan, engko awakmu mlebu swarga. Nek ngamukan ra iso mlebu swarga. Mulane wong ngamukan niku ora oleh mlebu swarga. Kenek apa? Lho engko nek dilebokno swarga, nek kono ya ngamuki kanca-kancane. Ya ngganggu lingkungan swarga. Penduduk swarga ya bingung, sapa sing nglebokno cah iki rene? Lho, wong nang donya kok ngamukan, sampai tekan akhirat ya ngamukan wong kuwi. Mulane ra oleh mlebu swarga. Nun sewu. Ten mriki napa wonten ibu-ibu sing ngamukan? Anake nakal sithik ngamuk, duwe entek ngamuk. Wonten apa mboten? Ya aku yang ngerti. Wonge sak jerone pager kok. Bu, prei Bu dilereni le ngamukan. Mboten saged mlebu suwar. Terus napa ora iki? Nah, terakhir. Lho piye maksude? Ya kurang ya sok mben sampe nek nyelameti bojo sampean. Lho, ngapunten Bu. Lah saiki supaya dadi apik, piye carane? Nah, niku resepe kulinakno nglakoni apik. Sapa wonge kulino nglakoni apik mesti dadi wong apik. Lah nek kulinane nglakoni elek, ya dadi wong elek, wong iki karek kulinane. Mergo ngeten nggih Bapak Ibu, nun sewu. Apik niku angel. Ana wong kok iso apik kuwi ya mergo kulino. Elek dhewe iku ya angel. Ana wong kok iso elek mergo kulino. Dadi asline mboten enten, elek ndadak niku mboten enten. Mendadak jelek ra enek. Wong sing elek-eleke ora kok perkara ndadak eleke. Kulino. Coba padosaken kula nek enten wong kok ndadak elek. Kabeh ya proses. Mendadak baik ya ora ono. Wong biasane iki gaweane iki moro-moro ndadak suwengi salat tahajud 1000 rakaat ra ngira. Mbah ra direken aku kok ngono ngajak terus. Terus mboten. Dadi wong sing ngapunten, wong sing apik-apik kae ora kok ndadak moro-moro langsung apik mboten. Kulino. Bu. Elek kuwi angel. Wong nek ra kulino ora iso lho dikongkon elek. Aku takok, misuh niku apik napa elek? Lah misuh niku gampang napa angel? Kulino berarti. Angel misuh niku. Wong nek ra kulino misuh, kon misuh ora ngira iso. Ra muni kok wong ra kulino. Jajal iki tak kongkon, ayo misuh. Ra ngira iso wong ra kulino. Dipeksa. Ya kadang-kadang muni tapi tajwide mesti keliru kabeh. Iso kedawan, iso kendeken, lagune ra penak ngono modele. Kadang sing dipisuhi tambah guyu. Lah iki dipisuhi kok guyu to? Lah piye wong lagune iki aneh modele. Ana wong misuh nang mandes kae. Fasih tajwide iso pas, mesti kulino. Ya nek wonge ngomong aku sak lawase ra tau misuh, lagek pisan iki. Alah ra ngandel lagune penake ngono kok. Nadane iso pas ngono. Ngono lho Bu. Wis maneh jawab Bu. Nyelatu bojo niku apik apa elek? Nyelatu bojo niku angel apa gampang? Kulino. Nek ra kulino ora iso. Ndek bojomu ku celatu ngono. Ayo dicelatu. Wong lanang ora gelem kerja, glimbang-glimbung tok. Dikoko nyelatuhi tambah nangis. Nek nyelatu piye kok? Aku ora iso. Kok nyelatu masih aku ora iso. Mergo ra kulino. Lah nek kulino ya kaya wong klambi putih sing kudunge kembang-kembang kuwi. Rasah dikongkon. Sing lanang lagek teko sing wedok langsung. Kata nang ra kenek direm. Ya mbah ya ora mblundeti. Ya ora kentekan kamus. Tepak kowe mulih ngene iki tepak, ngene iki tepak wis saiki duweke wis entek nang gorene duweke tak belanjakne. Nggenane lak wis bar takek. Ya wis entek genane saiki kaya ora roh apa-apa ki regane larang. Jajal sampean sing blonjo duwe sakmono ku cukup kanggo pirang dina. Aku nek ngirit-ngirit nek uwet-uwet wis ora karo-karuan kaya ora ngerti duwe nek kecekel wong wedok ora mek kanggo blonjo tok. Aku yah mono yah mene iki ngalah terus karo sampeane. Aku ndek usul-usul sampean mosok tau gelem manut aku. Pendapatku ora tau digawe tapi anak aku sing kudu manut pendapate sampean aku kurang ngalah piye karo. Ya kuwi wonge keplok-keplok kuwi. Mangkel aku ngene. Kulino. Ya Allah. Le. Wong nang ra kulino mendem. Mbok kon mendem. Ora ngarah iso mambu tok glempang wisan. Ngono lho. Mulane aku yakin sing tekono kene iki wong-wong sing kulino ngaji. Mbok omahe ado ya mangkat. Mbok panase kaya apa sumuke ra karuan. Kipas-kipas kabeh kebut-kebut kabeh. Mangkat ae wong kulino kok. Wis to mambu kelek kecut entut selengut-selengut ora apa-apa. Kulino, lek ra kulino mosok gelem kon nglempoh-nglempoh ngono. Ra ngira. Lah sumuke kaya ngene. Sumuk ongkep. Lah nggih. Mulane ngene iki tambah ganjarane sampean iki tambah akeh. Yakin aku sing tekono kene iki wong-wong sing do kulino ngaji. Lah sing ra kulino, mbok merek ya ora teko. Ora kulino kok enek sing teko kene mulih wisan pengen roh tok. Mau simpangan ambek aku. Lagi aku ngene, lah ya to Bu, aku rong tok nggon kok wis mulih aku ngono. Ya ngono kuwi wong nek ra kulino. Lah nek sampean ngene iki ngenteni sampai dongane, mergo kulino. Ngono to. Ya wis mbek ngantuk-ngantuk ndoweh-ndoweh ra apa-apa. Apik kuwi angel, ana wong kok iso apik mergo kulino. Jajal aku takok jawab. Rutin salat tahajud angger bengi, gampang napa angel? Gayane. Ya wis aku manut. Gampang angel maksudnya. Leh, nek kulino ya gampang. Nek ra kulino ya angel. Wong niku nek wis kulino tahajud, angger jame ya mesti ngelilir, ra usah katik masang alarm. Nggih napa mboten? Lah gayamu jawab nggih kaya yo. Wong kuwi nek wis kulino tahajud, angger jame mesti ngelilir. Misale kulinane jam 2:30 ngono lho. Ora usah digugah, ora usah pasang alarm, otomatis angger 2:30 ngelilir walaupun awake kesel. Angger 2:30 yang lilir. Jajal to sampean biasakno. Lah nek ra kulino, mbok pasang alarm HP 4 di alarm kabeh. Dioyok-oyok lek nggugah ra karo-karoan. Ungket ae ora. Mergo ra kuli. Halo? Lho nyatane ngapunten nggih. Mbah Yai, bunyai, ya ora kudu Mbah Yai, ora kudu bunyai. Tiang-tiang sing pun do rutin le salat tahajud kae, nyatane nggih saged tok. Mbok lampu mati iki lho. Apeno jedinge nganti apa jenenge ngono kuwi? Delamaan. Grayang-grayang biayaan kae. Ya tetep mangkat. Wong kulino. Angger bengi Allahu Akbar. Entul-entul jadi tuli-guli kentutut gobek-gobek. Cerekal neh Allahu Akbar. Entul-entul jadi tuli-guli kentutut gobek-gobek. Ora kesel, ya ora wong kulino, krasa nikmat malahan. Nikmat, seneng. Mboten kesel, mboten. Mergo ngrasakne nikmat, mergo ngrasakne seneng, mergo ngrasakne enak. Dadi penak ngono rasane. Saiki aku takon, wong niku nek ngrasakno seneng, nikmat, penak, niku pengene sedelok napa suwe? Sing banter to sayang. Wong niku nek ngrasakno nikmat, seneng, penak, kuwi pengene ndang wis apa pengen ra wis-wis? No. Bu, sama nek pas kenaan ngono kae pengene ndang wis apa pengen ra wis-wis? Lek. Kowe pas dipijeti kae le. Dipijeti nang kenaan ngono kae. Mosok ndang wis mosok ngono. Ya terus ngono. Sampean astagfirullahaladzim. Sampean ibadah ki nek wis ngrasakno nikmat, seneng, penak, pengene suwe. Moh wis. Delongkas Ramadan tarawih. Ten mriki lak 20 rakaat to nggih? Heeh, sampean melok jamaah. Ramadan pertengahan ngono kae lho, wis oleh pertengahan. Sampean melok jamaah tarawih, oleh 12 rakaat, kurang 8. Ngono ku pengene sampean ra wis-wis apa pengene ndang wis? Berarti ya ora kenaan sampean berarti. Ya Allah. Bu. Sama nek pas melu istighosan ngoten niku lho. Oleh tengah-tengah ngono kae pengene ra wis-wis apa pengene ndang wis? Nah saiki sampean ngaji karo aku, pengene ra wis-wis apa pengene ndang wis? Aku pengen ndang wis kok. Ya Allah. Ya Allah. Ah, wong niku sok mben matine ya karek kulinane. Nek Iki piye to, sampean ki urung salat asar, sayang. Wong kuwi nek uripe kulino apik, matine ya mati apik. Nek uripe kulino elek, mengkhawatirkan matine ya mati. Lah kuwi Kanjeng Nabi kok sing dawuh, yamutun nasu ala ma'asyu wa yub'atsun ala ma matu. Wong kuwi sok omben matine tergantung kulinane nalika urip. Uripe kulino apik matine mati apik, uripe kulino elek matine mati asli. Kok nang donya iki wis oleh ilmu kula sampean. Wong iki karek kulinane. Wong nek kulinane zikir, atine kebak zikir. Wahing sak wahing sing metu ya zikir. Ahing sing metu apa? Alhamdulillah. Lah nek ra kulino zikir atine kosong. Wahing ya ora metu zikire, wahinge muk didawakno tok. Ahing. Kadang ana wahing iki aneh, tahu, bakso. Kuwi berarti isine ati departemen perbadokan. Wong iki karek kulinane. Wong iki kulino zikir kaget sak kaget ya metu zikire. Mlaku kok kesandung jedet ya innalillahi astagfirullah. Ya Allah. Lah nek ra kulino, ra iso mlaku kesandung jedet sing metu malah kebun binatang. Wong lara lho karek kulinane. Wong nang kulino zikir, ya metu zikire ngruguh-ngruguh, tapi ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ceramah kok ora oleh wis to ya ya. Ya Allah. Astagfirullah. Iku mangsane wong-wong ora umur to piye ya ya. Masya Allah. Allah. Nek ra kulino zikir ya ngruguh tok. Aduh sambat. Aduh. Kaya wedhus kuyuan. Aduh. Lah nek ngono ku kok akhir kehidupane sambat. Lah nek wong kulino zikir wong lara ae. Allah. Allah, iki nyawae dijabut karo malaikat Israel, sret Allah. Tek. Ngono tenan. Allah langsung sing nyambut. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hei wong apik, hei wong sing apian, wong Purwodadi kene nang baliyo nang pangeranmu, kono kumpul karo kawula-kawulaku sing apik-apik, kono nang mlebu swargaku. Purwodadi mlebu swarga kabeh. Senenge. Lah nek ra kulino zikir, ora iso kok ape mati. Ya ngek ngono matine. Mulane kabeh iki muga-muga sok diparingi husnul. Para rawuh mekaten ingkang kula aturaken, kula nyuwun pangapunten. Wis ngajine sampun. Ya wis sarung krana iki acarane peringatan 1000 hari. Monggo sing rumangsa saged nyanyi penak lagune tentang kematian. Pokoknya nek ora lagu tentang kematian wis gak masuk. Nah, kae ibuke kae nggih, monggo kae sing belakang. Nggih, Bu, monggo niki mike. Ah. Oh wis to mike nggih, pun paringno mike. Ayo pokoke kudu lagu kematian. Angsal qasidah, angsal pop religi, dangdut ya oleh. Pokoke lagune ngelingno mati. Cek cek cek. Ah. Ayo nggih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sami-sami kula nggih nyuwun pangapunten, malah kula sing kathah salahe wong kula sing kathah ngoceh. Asmanipun sinten, Ibu? Kula Ibu Rusniwati saking telatah Ngrombo Depok. Depok pundi? Depok Ngrombo, Depok Toro. Walah, tak pikir Depok Jawa Barat. Depok Toro, Abah. Depok Toro. Stasiun, Abah. Nggih, Ibu Rus nggih panggilane. Tindak mriki kalih sinten jenengan? Rombongan, Bapak. Nitih napa? Nitih angkot. Oh, nitih angkot. Nggih. Bayar berarti? Nggih. Pinten ongkose? 250. Wong siji? Mboten, angkot satu angkot. Oh, satu angkot. Nggih pun kula tanglet mawon. Nggih mboten napa-napa. Lah nggih lah berarti niki rak demi perjuangan pengen ndugeni majelis sampai direwani wangi kados ngoten niku kok pun to jenengan manut kula malah manut niku. Pun ten mriku kersane lintune nggih saged mirsani panjenengan. Putrane pinten? Putrane kula kathah, Abah. Lah nggih pinten? Alhamdulillah. Tesih kedhik niku sekawan. Wong sing ya mugi-mugi solih solihah. Amin, Abah. Pamit kakuning Pak kakunge mboten niki mau. Mpun mboten gadah. Masya Allah ya Allah. Pun berarti wis dienteni no kono. Malah nangis. Ya Allah ya Karim. Lho mboten remen kakunge lek ningali garwane sregep ngaji ngeten iki remen saestu, Masya Allah. Nggih pangapunten Bu, kula mboten ngertos kok makane kula tanglet ngeten iki ya Allah. Nggih sabar nggedhekne ganjaran ngoten niku Bu. Estu nggih. Pangapunten. Pangapunten. Niki tantangane nyanyi lagu kematian. Jenengan badhe nyanyi lagu napa? Nggih, lagu kematian lagi selawat saged kula gawene nganu Abah. Badhe adzan niku kula ngisi teng musala niku nganu selawatan. Oh, Masya Allah. Berarti nek bar adzan niku jenengan kulino ngisi siiran ten musala. Nggih. Nggih, cobi saiki sing siirane tentang kematian. Ayo. Niki kula rada kudu nangis kula. Kula ketemu Abah niku seneng, nawe kudu rada kudu nangis kula. Suarane kula rada redeg-redeg biasane nggih buanter nggih. Sami Bu kula nggih. Lah kula niki wau pas ndonga husnul khotimah niku nggih brabak kula Bu. Kula niku ten pundi mawon nek pun kathik urusan siji eling ibu, kula nggih pun dipun tilar ibu. Kula biasa teng griya niku nyetel Abah teng YouTube. Abah Anza. Sami nggih. Channel. Matur suwun. Berarti wis subscribe mbonan. Sampun Abah. Matur suwun. Nggih, nggih, masyaallah sekeluarga. Estu kula niku nek pun setunggal kemutan ibu, nomor kalih kemutan husnul khotimah, kemutan kematian. Wis mboten saged dibendung mboten saged pun. Kudu nangis niki Abah. Sami kula nggih. Nangis kula wong soalé kula wis kepikiran arep nyangoni. Pak, kiai niku kiyaine kula niku. Sing pundi, sing pundi? Sing gagah niki. Oh, asmane Kiai sinten? Pak Arifin. Oh, Kiai Arifin niku kiyaine jenengan. Masya Allah. Santrine yi. Nggih. Tibake duwe santri penyanyi bereng sampean. Nggih. Jumat Kliwon Abah ngisi acara teng Depok. Rutinan. Alhamdulillah mugi-mugi terus istiqomah. Alhamdulillah, Masya Allah. Nggih, monggo Bu, monggo siirane nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin. Sekedap Bu, sekedap saantawis. Niku modele kaya lagune nggo ngeterno jenazah nih. Ketoke kaya apa ngeterno jenazah Kiai Arifin. Lah sing disebut niku kok la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing nangis kuwatah. Lah sing mati Kiai Arifin kok. Ampun sedo riyin, Pak. Niku kiyaine kula. Lah nggih, contoh. Dereng kula serep kathah nembe kedhik. Contoh ngono lho. Ayo monggo diteruske, diteruske. Gek lagune niku lho sing kula mak semendal ngono. Terus sing di La ilaha illallah al-malik Salikul Hakul Mubin Muhammad Rasulillah Sadiqul Wabil Amin. Mangke riyen, Bu Ros, kersane bener mesisan dilereske. Dadi niku Muhammadur Rasulullah, nggih, mboten lillah tapi Rasulullah, terus Sadiqul Wa'dil Amin. Ngaten nggih? Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'dil Amin. Mboten wabil, wa'dil. Wa'dil. Amin. Ayo. Sadiqul Wa'dil Amin. Terus siirane saiki, siirane. Eling eling sira manungsa. Lah, nggo lagu kuwi kak ora sar-sari wong ket mang. Eling ana anggonmu. Lho, kok dindekke lagune? Kok dindekke? Eling eling sira manungsa. Terus. Eling ana anggonmu salat ngaji. Mumpung durung katekanan malaikat juru pati. Lah, Bu, mau lagune ngono rak penak. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadun Rasulullah Sadiqul Wa'dil Amin. Mau lagumu kok La ilaha illallah. Nggih. Yai Arifin wis sar-sar lho wisan. Bar disebut gek lagune lagu kematian. Ayo lanjut, siirane neh. Panggilane Kang Maha Kuwasa. Gelem ora bakal digawa. Disalini sandangan putih. Yen wis budal ora bisa mulih. Lho, kae piye, rungokno kae. Wis wis salini sandangan putih, yen wis budal ora bisa. Nah, kok eneng lagu saben malam Jumat ahli kubur mulih. Omah. Lah kuwi kok esek to, lho kuwi kok balik mulih.